lintah-lintah kuwi kok. Jejere asmane sapa, Mbak? Nggih, rungokno iki. Asmane sinten, Mbak? Dalem Neti, Pak. Nah, kuwi kupingmu di jereng kuwi. Penak to dirasake dalem Neti, Pak. Lho. Patin. Dalemipun pundi, Mbak Neti? Mboten dibeto ya. Oh. Iki alus ning njaluk dikepruk sirahe. Lah piye to? Dalemipun pun mboten dibeto. Dalem anu asal mula bukanipun. Ingkang dipun kagem turu saben dinten pundi? Minggir Sleman. Oh, saking minggir Sleman. Nggih. Jejeripun. Injih. Urung.